Terus di sini mengikuti ekstrakurikuler apa, Alin? Ayo. Paduan suara. Wah, ketok kon suarane iki paduan suara iki ketok. Nah, tak sangoni. Aku nek rusak sekolah iki kudu nyangoni ya. Aneh. Wih, terima kasih. Yang pertama tadi tak bedeki. Tak bedeki yo, kok penting pecotot bahasane. Pandawa 5 toh. Nah, saiki sebutkan 5 wayang bebas selain Pandawa. Ayo, 5 saja. Selain Pandawa, ayo. Rahwana. Rahwana. Sinta. Sinta. Ayo, siapa nih sebuah? Krishna. Krishna. Krishna, Kris. Ya, terus. Anoman. Anoman. Terus satu lagi. Pisang geni. Apa kowe pisang geni iki? Kok iso pisang geni mbok pisangku? Nggih. Sugeng dalu Mas Akbar. Nggih, sugeng dalu. Nggih. Kenalkan Dedek Tasya mau nyanyi. Iso Tasya lho. Kok iso Tasya jare Vita? Oh iya, Dek. Nonton Mas Akbar karo Dedek Vita. Ngene iki lho, cah wedok nek gemesno wong lanang yo ngene iki. Iya, dhewe mancing. Mancing. Enggak apa-apa. Gitu. Mendoakan apa, Mbak? Semoga oh ya. Ini saya kedua kalinya Mas Akbar. Oh nggih. Yang pertama niku tanggal 16. Okay, tanggal okay, 16 okay. Sekarang ini 12. Besok meneh. Besok di mana besok? Ning omahku. Oh. Oh, tanya. Sayang, sayang kamu mau nyanyi enggak, sayang? Mau dong. Rohmi kudu dipangan ae. Ya wajar. Bah, aku wis ra gumun. Wis saronde kelipuk kuwi jelas. Sayang kamu mau nyanyi sama aku enggak sayang? Kok malah gila aku? Mbak Mita yo ngono kok. Apa tatar? Hah? Ngajuk rada-rada apa? Oh, hey. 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 Hey.
tombo kangen ku kangenmu bali elengan naliko iku sepi rasane wektu biyen ucal dile langgot terus eleng kancane Alhamdulillah wa syukurillah wa la haula wa la quwata illa billah. Tepuk tangan untuk suasana pada malam hari ini. Nah. Iya, leren dhisik ya, Nduk. Ngono mak. Nganggo ambekan, nganggo unjal napas. Mengko perkara lakon utawa cerita Wahyu Cakraning Ngerat bisa ditutukake sak rampunge limbukan sing baku sing luwih penting awake dhewe aku Kang Sarto anakku limbuk ngaturake apa ta wigatine awake dhewe sak kanca sowan ana ing kene. Oh ngono. Ning sadurunge matur sing akeh-akeh nggih. Ingkang ngongko sepisan ora ana tembung sing luwih endah sing kudu diucapake. Iya. Kejaba mung ngaturake rasa puja lan puji syukur. Ngono. Konjuk marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, yang Widiwasa. Oh iya. Iya, Mak. Mergane apa? Merga ya mung saka nikmating pangeran awake dhewe bisa tetunggalan ana ing papan iki. Oh ngono. Mokal tanpa nikmating pangeran, mokal tanpa nikmating Gusti Allah sing berupa kesehatan, becik kesehatan lahir, becik kesehatan batin. Mokal tanpa nikmating pangeran, aku Kang Sarto anakku limbuk bisa sowan lek-lekan tirakatan bareng ana ing SMA Negeri 2 Nganjuk iki. Oh ngono ya, Mak. Iki acarane Dis Natalis utawa hari ulang tahun SMA Negeri 2 Nganjuk. Yang sudah mencapai umur berapa yung sing wis udakara 50 tahun. Oh ngono. Wis cukup umur. Sepak terjange wis akeh banget. Oh ngono ya, Mak. Iya. Mula awake dhewe aku Kang Sarto anakku limbuk wis sak wajibe, wis sak terpe yen ngaturke panuwun, ngaturke panuwun. Ngaturke panuwun, terima kasih yang sangat banyak kunjuk marang sapa wae. Ya kuwi sepisan kunjuk marang pepundenku. Sing wis ndak anggap kaya ibuku dhewe. Ibu kepala sekolah ya kuwi Ibu Rita Amalisa, Mom Rita. Oh iya. Iya. Sing wis nimbali ngundang awake dhewe sak kanca astabrata sekuat. Ya kuwi paring lelipur hiburan ana ing papan iki. Oh iya, kanggo mengisi acara 50 tahun SMA Negeri 2 Nganjuk. Lantarane sapa? Jembatane sapa kok iso awake dhewe iki diundang ana ing ulang tahun SMA 2? Lantarane utawa perantarane? Ya kuwi ora ana liya Pak Dodi. Oh ngono. Pak Dodi iki kelebu hitungane acara dadak. Acara dadak. Pak Dodi iki bengi-bengi rawuh ana ing gubuke awake dhewe Jalan Mastrip kono. Oh ngono. Rawuh yang pada inti sarinya ya kuwi ngaturi awake dhewe sakonco gelar kelir gantung gong dalam rangka semada anggone ulang tahun sing ke-50 tahun. Oh ngono. Aku ya sempet timbul tanda tanya ngene atiku
kok iso timbul tanda tanya. Eh, Pak Dodi rawuh iki Semada wayangan ke 50 tahun jenengan diaturi wayangan. Loh, aku ki mbatin Semada wayangan. Aku ngono. Ora tau-taune lho, Nduk. Lah iya, Pak kira ki sempet to Pak Dodi iki rawuh ning sudunge dhewe wayangan. Loh, iki apa kenal karo Burita apa kenal mosok iki kotek dhewe lho, ora ngejak rombongan, biasanya wong nanggap ki rombongan. Heeh. Kuwi dhewe Pak Dodi ijen. Ono, tak kira ki nek penipuan. Oh iya. Tibake tenan. Heeh, nek Pak Dodi nek modele prejengane kurang meyakinkan ngono to, Nduk. Ngono ya, maaf. Lah iya, ning ternyata ya tenanan. Oh, jembatane Pak Dodi. Heeh, nampa dawuh saka Ibu Rita luar biasa. Aku iki tepung utawa kenal karo Ibu Rita Malisa iki wis ora nggur sedina rong dina ning bertahun-tahun. Oh ngono. Wis suwe nalikane beliaunya masih menjabat kepala sekolah SMA Negeri 1 Nganjuk dulu. Oh wis kenal. Ayo. Saiki manggen menjabat ana ing SMA Negeri 2 Nganjuk. Luar biasa di bawah tangan Ibu Rita Amalisa SMA Negeri 2 Nganjuk dapat selangkah lebih maju dari tahun-tahun sebelumnya. Wah, ngono ya, Mak. Wis to diakoni utawa ora yen wong Nganjuk ditakoni SMA favorit ki ngendi ora ana jawaban liya kejaba mung SMA Negeri 2 Nganjuk. Wah, ngono ya, Mak. Luar biasa. Aku ki mbiyen SMP ne, SMP Munti, SMP Loro Kramat. Oh ngono, SMP Loro Kramat. Aku arep munggah SMA ki yo reka-e ki niate yo arep mlebu kene, niate. Ya. Gandeng suasana yang tidak mendukung. Utawa daneme ra nyandak. Ayo. Akhire ya wis aku ora ning kene. Tur karo dene selain danem kok ya kok remeh men ya perkara danem guran. Alasane ora kuwi. Alasane apa? Nek aku nak wiwit SMP meh lulus malah meh munggah SMA, aku ki wis mulai wayangan-wayangan ben bengi tanggapan isuk sekolah, bengi tanggapan isuk sekolah. Ngono. Dadi aku ki wis ngira iso ngukur karo awakku dhewe. Wah, aku nek kuliah nek sekolah ning SMA loro, bengi tak tinggal wayangan isuk sekolah. Wah, iki aku jelas utekku ora nutut. Ngono. Ora nutut. Akhire ya wis golek wis sekolah sing santai wae. Oh ngono. Golek sekolah sing santai. Oh iya, sekolah sing santai. Ya kono kae cedhak kuburan. Ha iya. Iya Mak ya. Ning tidak ada bedanya jane. Oh. Pada dasarnya tidak ada bedanya. Oh, Ibu Rita nalika semono njabat ning kono terus njabat ning kene. Wah, luar biasa. Oh ngono. Luar biasa. Jebolan napa meneh jebolan utawa alumni SMA Negeri 2 Nganjuk iki wis genah dadi wong sukses kabeh. Oh ngono. Murite berprestasi baik di bidang akademik maupun non akademik. Oh ngono. Wong tuaku, bapak ibuku ki ya alumni SMA Negeri 2 Nganjuk kene. Oh ngono. Omku ki adike bapak. Yuk gambare dipajang ning ngarep kono. Oh ngono, sapa? Kolonel Marinir Muhammad Munhidul Umam. Wah, kuwi ya alumni tahun 1989. Oh, alumni 89, lulusan kene. Oh iya. Mak ya. Dadi akeh alumni-alumni kene sing membanggakan. Apa meneh nalikane nekani acara ulang tahun mesti padha paring sumbangan pasumbang becik secara sumbangan secara semangat maupun berupa materi yo yong. Oh tenan kok Nduk, tenan. Kaya sing tak andharke mau ngarep, kaya sing tak omongke mau, heeh. Ibu Rita iki wonge angel-angel gampang, wonge kenceng. Oh ngono. Kok iso kenceng? Lho, tenan no. Aku ki menangi dhewe.
aja to perkara sing rena-rena, perkara sing sepele wae. Sing sepele iki contone piye? Kuwi lho, pakaian sekolah. Heeh. Nggon celana utawa katok kuwi sake celana kuwi diatur kok. Ora entuk kaya cah anu cah STM celana anu sake kudu ngene. Oh, ngono. Pakaian kudu rapi. Oh, seragame kudu rapi. Katoke ora entuk kaya madani cah STM. Oh, ngono kudu beda dasine. Oh, ngono. Heeh. Dadi secara pakaian pun sing sederhana dari hal kecil pun uga diurus. Oh, tenan. Pamrihe apa? Pamrihe kuwi dudu pendidikan akademis. Ning kuwi termasuk pendidikan moral. Nek sandangane becik, sopan, rapi kuwi fa insyaallah besuke upama kerja ning dindi kuwi ya nggawa moral sing becik. Oh, ngono ya, Mak. Heeh. Moral ki penting nggo sangu masa depan. Oh, ngono. Pendidikan moral ya ta. Kuwi nganti yo membangun rumah tangga, nganti yo tuwek kuwi panggah dinggo. Wah, iya. Iya ya, Mak, iya. Heeh. Ejal nyawang sing sekolah-sekolah sing adoh kono. Wah, kepala sekolahe gurune ora gatekke perkara pakaiane. Heeh. Heeh. Ana. Sing katoke metetet. Heeh. Seragame metetet. Sepatune ana slerete putih. Kudunge disilakne ngono kuwi. Ngono kuwi ora kena dicontoh. Ora mulo di kayak wenehi contoh dari hal-hal sing kecil. Uga pagelaran malam hari ini uga disiarkan lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Dadi sing ora iso kepareng rawuh ana ing TKP, ana ing lokasi, bisa memantau lumantar channel YouTube dhewe-dhewe. Oh, ngono. Asta Brata Media. Iki dadi sing memantau wong sak donya. Oh, ngono ya, Mak. Iya ngestokake dawuh. Didongakne ya, Mak. Didongakne. Ya kuwi ulang tahun SMA Negeri 2 Nganjuk sing wis mencapai umur 50 tahun. Semoga Semada semakin maju, luhur dalam moral, megah dalam karya dan prestasi. Satu jiwa, satu langkah, satu Semada. Allahumma amin ya robbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Sambahanmu rintan lan dalu mulima atu tanggung rasa Bye.
aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu, mung limang wektu kanggo mbrasto mungkar lan nafsu. Sedulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu, mong limang waktu kanggo brasto mungkar lan nafsu. Aku arep takon marang Biyung, takon apa? Susunan acara ono ing SMA Negeri 2 Nganjuk anggone wis ulang tahun ke-50 tahun ki apa wae. Diwiwiti nduk. Heeh. Ya kuwi saka pameran. Pameran. Prosa seni rupa dan festival musik akustik wis diadani wis terus dilanjutkan khitan massal. Oh, khitan massal. Heeh. Terus ngelereke ono acara Semada Basketball. Wow, basket. Terus dibacutke Semada Open Turnamen Bulu Tangkis. Terus ono uga Bakti Sosial. Oh, ngono. Pasar Murah. Terus dilanjutke Pedal. Wow, pedal. Kipedan. Terus pemeriksaan kesehatan gratis, Semada Expo, Semada Fun Run, Semada Motivasi, Seminar Motivasi. Oh, ngono. Apa meneh? Terus iki, wah iki oke, acarane ya disebutne siji boko siji ora bar. Oh, ngono. Iki acara puncake awake dhewe. Oh, ngono. Wayang kulit, wayang kulit. Terus mau aku ya krungu-krungu sesuk isih ditutuke ya kuwi ana ing jati kalen yen ora kleru. Oh iya, iya ya mak luar biasa. Saking tresnaku karo keluarga besar SMA Negeri 2 Nganjuk, saking tresnaku karo adik-adik kang isih sekolah ana ing SMA Negeri 2 Nganjuk, aku njaluk 3 murid wae sing isih nonton. Ayo, 3 murid maju ke depan. Ayo, engko tak sangoni. Ayo. Tak sangoni. Ayo, 3 murid, ayo. Sapa wani? Ayo. Nyapo operator sound barangnya nyapo to iki aku. Ayo murid-murid Semada sing isih lungguh, ayo. Tak sangoni lho iki. Heeh. Hah? Langsung naik saja, tidak apa-apa. Heeh, mlebu YouTube lho iki. Ayo. Ayo kendel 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 ajar kendel ajar kendel, ayo. 3 murid saja. Ora apa-apa. Ayo. Munggah ning panggung. Ngo tak sangoni. Wis ora usah wedi-wedi. Maju, maju, maju. 3 murid, 3 murid. Aja akeh-akeh. Kok wedok kabeh sing lanang ora enak iki. Ayo wis maju, wah papat iki. Oh manu. Ayo naik ke atas. Ayo tepuk tangan dong. Ayo berdiri saja. Enggak usah takut. Berdiri. Enggak apa-apa berdiri. Ayo dipegangi mic. Perkenalan satu persatu. Dari yang sini ini pakai jaket bunga-bunga ini. Ya, SMA 2. Iya. Dipakai mic-nya. Oh, enggak apa-apa pakai bahasa Indonesia. Saya juga bisa bahasa Indonesia, ya. Saya tadi masuk lewat enggo-enggoan. Kalau enggo-enggoan. Namanya siapa? Namanya? Ya, nama saya Tabia Joanna Ramadhani. Heh? Tabia Joanna Ramadhani. Oh, nama panggilannya? Tabia. Oh, Tabia. Yeah. Tek ngelmen jenenge. Iya. Yeah. Kelas berapa? Kelas 12. Wah, arep lulus. Iya. Yeah, jurusan?
IPA. IPA, top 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 top. Kelas 12. Ekstrakurikuler di sini mengikuti ekstrakurikuler apa? Kalau saya ikut kelompok ilmiah remaja atau KIR. Oh, KIR. Iya, KIR. Yang dolanan listrik-listrik itu. Bukan listrik. Iya, kimia-kimia itu loh. Iya, kimia-kimia. Aku wis ora tau sapa SMA loh, Cak. KIR. Habis ini ingin melanjutkan kuliah tentunya ya. Iya. Ingin kuliah jurusan apa? Wis tak amini lho ki omongane dalang ning ngisor lampu mandi lho ki. Oh, ayo tak amini. Untuk setelah lulus dari SMA Negeri 2 Nganjuk, saya ingin melanjutkan pendidikan ke jurusan farmasi. Farmasi, ya. Ya, di Universitas Erlangga. Amin. Doakan ya, teman-teman. Kalau farmasi itu terus nanti kerjanya jadi apoteker. Iya. Weh, jadi nek loro-loro tambah nih ini. Iya. Ini sesami sakit semua ini, loro pikir. Luar biasa. Aku mempunyai pertanyaan ya. Pertanyaan. Sih, tak cepat nih pertanyaan. Engkau nek bener tak sangoni. Sudah pernah kok. Yo sithik-sithik mesti wis tahu kurung wayang. Wayang itu ada Pandawa ya toh. Iya. Pandawa 5. Itu namanya siapa saja? Ya. Ya weh. Wes iki wong telu iki sing iso jawab tak sangoni sih. Pandawa 5 sapa wae? Ora urut ora apa-apa. Ora urut ora masalah. Arjuna ora urut ora apa-apa wis. Nakula, Sadewa. Heeh. Yudhistira. Terus? Sama Bima. Bima. Ya, tepuk tangan. Wis ngene tok wae penak kok e. Penak. Golek duit penak. Dah, terima kasih. Wis. Dah, anu kembali ke tempat gak apa-apa. Ayo ini maju ke depan, Mas. Ya. Perkenalan namanya siapa? Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya. Namanya siapa, Mas? Tepangaken nami kula Muhammad Farenzaki, biasa dipanggil Farhan. Oh, Farhan. IPS atau IPA? Kula saking IPS, Mas. Wah, wis ketok rupane wong IPS wis ketok. Radi sosial wis ketok. Terus kelas berapa? Saniki kelas 12. Oh, ya arep lulus. Bayangannya setelah lulus? Bayangannya setelah lulus ini lanjut kuliah, Mas. Kuliahnya di mana? Kuliahnya insya Allah mau ke UB. Universitas Brawijaya. Mohon doa ya, Mas Bagor. Brawijaya. Brawijaya. Jurusannya ingin ngambil apa, Mas? Jurusannya inginnya ambil administrasi bisnis, Mas. Waduh, lagi lho kowe podong ora wae administrasi bisnis dong ora. Ruwe do gethuk lho ora. Administrasi bisnis. Terus cita-cita profesi itu menjadi apa, Mas? Kalau cita-cita ingin menjadi manajer di suatu perusahaan. Wah. Nanti kayak Ardi ya tadi. Ardi. Ya manajer kan. Gini, Mas. Ora apa-apa ya, enggak usah takut. Aku ingin sampean kan sudah 3 tahun di SMA Negeri 2 Nganjuk. Nggih. Coba sampaikan gagasanmu, kritik, bukan kritik menghujat tapi kritik yang membangun bagaimana SMA Negeri 2 Nganjuk agar lebih maju. Apa sing kurang apa jajal sampeno ning kene, ungkapno ning kene ora apa-apa. Ayo. Ajar kendel e. Ora apa-apa, kritik pembangun kok, ini terbuka saja. Ini forum. Ora ajar wani. Sok mahasiswa, aku mahasiswa sok gawene biyen demo lho. Wah. Demo turu. Piye? Apa? Oke, Mas. Apa yang kurang terus dikritik membangun? Apa? Baik, dari menurut saya ini di SMA Negeri 2 Nganjuk ini sebenarnya sudah sangat bagus sekali, Mas ya, kalau menurut saya sendiri. Ya. Ini kan ya yang dimana katanya semua orang itu sudah menjadi SMA yang favorit. Sekali di Kabupaten Nganjuk. Ya, kebanyakan ini sudah semuanya baik, namun juga tetap ada beberapa sesuatu yang masih kurang gitu, Mas ya. Kan setiap semuanya kebaikan pasti ada kekurangannya. Betul. Ya, jelas. Public speakingnya itu loh, oke banget. Terus apa? Ada kritik membangun mungkin? Dari segi apa ekstrakurikulernya mungkin apa kalau cara? Dari pendapat saya sendiri mungkin ini dari beberapa mungkin
ada beberapa fasilitas yang sedikit rusak saja, tapi juga dari SMA Dua Negeri Dua Nganjuk ini juga langsung cepat memperbaiki gitu. Contohnya apa mas, alat yang rusak? WC? Kadang itu WC nggak terlalu mas. Oh nggak terlalu ya? Ya kadang AC. AC. Gitu. AC ini ojo sambat. Aku neng SMA aku biar nangger puanas rene AC ini damon-damonan karo kancane. AC-nya. Ya mas itu top, nggak apa-apa. Ya ada beberapa satu kelas itu ada yang adanya AC, ada yang tidak gitu. Oh nggak apa-apa. Tapi semuanya tetap dikembangkan gitu mas. Semuanya siap. Mulai dipasang satu-satu oleh ibu kepala sekolah kami. Tip, pemuda harus kritis tapi membangun. Oke, saya ini tak kayak pertanyaan mas. 5 ornamen gamelan ini sebutkan 5 saja. Apa wae? Oh 5, yang pertama yaitu saron mas. Saron, loro. Gong. Gong, telu. Lalu puyo. Ayo. Gemong. Demung, saron, gong. Terus kurang loro apa nih? Gendang mas. Gendang, kurang siji? Puki. Kurang siji apa? Nung-ning-nung-ning. Nung-ning-nung-ning. Bonang. Bonang, oke. Okay. Terus saya bonang. Ini ya, buat jajan. Ya. Terima kasih, mas. Matur nuwun. Siap. Nah, ya. Oke. Okay. Yang terakhir maju ting. Ya. Perkenalkan namanya siapa? Oke, selamat malam semuanya. Perkenalkan nama saya Alinela Pramudia. Panggilannya? Alin. Kelas berapa Alin dan jurusan apa Alin? Kelas 12 MIPA. MIPA, 12 MIPA. Terus di sini mengikuti ekstrakurikuler apa Alin? Ayo. Paduan suara. Wah, ketok kon suarane iki paduan suara iki ketok. Paduan suara. Dari hatiku aku. Pertanyaan ya? Yeah. Tadi kan yang pertama tadi tak bedeki. Tak bedeki ya, penting pecotot bahasane. Pandawa 5 to. Nah, saiki sebutkan 5 wayang bebas selain Pandawa. Ayo 5 saja. Selain Pandawa, ayo. Rahwana? Rahwana? Sinta? Sinta. Ayo, sapane sebuah. Krishna? Krishna. Krishna, Kris. Ya, terus? Anoman? Anoman. Terus satu lagi pisang pisang geni. Apa kowe pisang geni iki? Kok iso pisang geni mbok pisangku? Abimanyu, Abimanyu. Abimanyu. Selama mengenal wayang mungkin ada wayang favorit. Apa wayang favorit itu? Yang pernah mengikuti Oki ceritanya seperti ini. Ada enggak? Ada enggak? Rama Sinta, Rama Sinta. Oh, Rama Sinta. Yeah. Karena kesetiaan cintanya ya. Oh iya. Iya, iya, iya. Ada mungkin ada kritik membangun untuk SMA Negeri 2 Nganjuk? Sudah tadi sudah disampaikan teman saya, sudah. Alah, sudah disampaikan Pak Wedi Reburita. Sudah, sudah. Oh, Nah, tak sangoni. Aku nek rocah sekolah iku kudu nyangoni ya. Aneh. Wih, terima kasih. Luar biasa. Tepuk tangan untuk murid-murid SMA Negeri 2 Nganjuk. Luar biasa. Ajar kentel, ajar kentel. Ya, saya ini nanjaki poro-poro pemeriah. Oh, pemeriah. Ono cak kemet, ono cak dedek. Disepoti perahu layar. Oh, ngono. Perahu layar saramban. Kok dibacutnya aja di pleroki. Monggo cak kemet, cak dedek. Minggah wonten ing pepangkuan. Dayo! Sabo
rezeki tinggal tapi badan ketimuran. Wilujeng dalu, selamat malam Cak Dodo dan Cak Komeng. Nggih, wilujeng dalu macange Mbak Limbo, Mas Akbar. Nggih. Dangu mboten panggil jenengan. Lama tidak jumpa Mas. Leres jenengan dalu niki luar biasa. Luar biasanya di mana? Tambah bagus, tambah apik anggenipun dalang dalu punika. Amin. Saestu. Amin, amin. Tapi luar biasa niki wau jenengan napa maringi kuis kangge lari-lari mriki? Alah sampean kok ngerti pengapesane bocah siswa-siswa kene? Kok pengapesan, Mas? Angger dikei kuis kok enek duwike mesti jemrintil cacah kene iki. Semangat Mas untuk memupuk semangat. Betul, adik-adik. Itu adalah sebuah reward, hadiah, pancingan. Pak. Pancingan. Bile punapa kersane lari-lari itu tertarik untuk naik ke atas panggung, melatih mental. Mental agar berani ke depan soalnya nopo? Ini adalah salah satu anak nanti sebagai tolak ukur atau sebagai pimpinan nanti generasi yang berikutnya. Generasi penerus. Penerus ya. Luar biasa. Nyuwun sewu Mas Akbar. Kados pundi Mas Dodo? Nembe niki ditanggap SMA 2 Nganjuk luar biasa. Luar biasa. Tepuk tangan buat SMA 2 Nganjuk. Iya. Nembe dugi ceke wah dugi mriku sing ngawal luar biasa. Luar biasa. Panitiane sigap-sigap. Kula transit disalap tenggene niku napa niku kantor gedung kantor nggih. Niku wonten asine tenggene niku mboten salah tulisane Waka Kurikulum. Waka Kurikulum. Enten asine. Kula wis tek kowademen Mas. Kudu pipis. Kudu pipis. Mlebet jedinge Waka Kurikulum bleng. Bleng. Koyok lapangan badminton. Luas ora kaprah ngantek aku iki ngantek gulung gemek ning jero. Saking ngombone. Saking ngombone tak puter golek puterane lah kok tak cethek kene iso. Wis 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 opo iki aku? Udan kok ora ning jero jero ya udan. Tiba iki sing jenenge hour. Shower. Hour. Nggih, shower luar biasa, istimewa. Jenengan nggih pun sering ditanggap teng mriki. Nembe pisan iki jane nate ning wong SD nek gak salah. Oh, SD rumiyin. Program wayang masuk sekolah dulu. Oh, soalnya jenengan kan asli dari Nganjuk, putra daerah Nganjuk luar biasa. Sing paling kula senengi teng mriki napa, Pak? Napa? Siswa-siswinipun ya. Ramah-ramah gapya semanak kula nembe mandap saking kendaraan. Lho, iki Cak Dodo to ya awu kok tambah ganteng kaya Alejandro. Aku ya alah wis aja ngono dik, aku wis biasa wae. Asliku ya wis ngene iki tapi aku mau sombong aku ngono. Ning mboten masalah. Itu adalah sebuah interaktif, Mas. Interaktif komunikasi. Nge, komunikasi lho. Yeah, yeah. Awake dhewe ditimbali mriki nggih alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah panggih kalih guru-guru. Ora seneng atine. Bombong manah kula panggih kalih ibu kepala sekolah. Bahagia dalam hati. Bahagia. Kula teng mriki nek mboten masalah mikir duwite, masalah mikir pirone ndak, Pak? Iya. Salah satu saya datang ke sini ditimbali mriki karena satu, Pak. Apa? Karena rasa persaudaraan, yaitu apa nyuwun sewu nggih? Silaturahmi. Silaturahmi. Melihat bagaimana megahnya SMA 2 Nganjuk luar biasa. Kita dapat menghibur SMA 2 ini sudah senang. Senang. Rasa arep-arep liyane. Mboten. Mboten padus pas seduluran ingkang ping kalihe. Lho alhamdulillah mriki nggih kathah dulure, panggih guru-gurune, guru-gurune nggih ramah. Ramah. Gapya semana. Luar biasa. Luar biasa. Saya ibu kepala sekolah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sing direk tanggapan, Mas. On. Kowe yo melu to? Melu kadung seragam. Dung seragam piye awakmu ki yo. Omong wae ra masuk belas. Lho, aku ki ora ning ndi ning tinggal lho, nembe ning kene lho, Mas, omong akeh koyo ngene minangka apa? SMA 2 yang sangat luar biasa. Tapi yang tidak ada jangan dibuat-buat. Dibuat-buat piye? Wala. Nyapa? Sambutan ora umum, jajan ora enak belas. Hei! Monyong
ngising sini wong kowe sing ngejak rene iki aku iso kowe kuwi iso tekan kene lumantar saking Mas Akbar lek asine enek asine adem tenan to iya gur adem to lha terus masalahe opo opo ngono lho ora nek nyuwun sewu Mas Sabar niki asine goro omongane bujuk bujuk asli dugitek langsung pasugatan lho madang pun disiapi kopine mas kopine anyepre nek popo anane sadem ora ngalor ngidul pahit ra pahit legi ra legi lah randang mbok ombe salah adem eh jenenge wong anto ta ombe grojok pokoke enak ngono lho pokoke dalu niki luar biasa pun kula titeni ya ana yene mas angger pas wayah dagelan metu mesti madange ya metu angger dagelan metu mangane metu metu ora masalah anu bu sisane setunggal lho nggih. Wah, kowe iki nyepele. Nyepele piye to, Mas? Lah iki nek masalah panganan wis siapi kok. Wis siapi to ya alhamdulillah to awakmu kok. Lah cirimu kok renek jajane piye maksudmu? Enek lagi nyusul, Mang. Nyusul-nyusul piye to kok iso. Lah kowe iki lho nyapong pengen ngomong ya omong dhewe ya kena lho. Omong kalau dalange karo aku. Ya omong ae kok. Lah sing mau karepno piye? Ya mari kono aku ngono gantian. Ya wis dah ngomong kene to kok iso ngono. Wong ki nek nyuwun sewu nggih, Mas. Nggih. Ditimbali, ditanggap. Nyuwun sewu. Paling tidak kita harus menghormati, menghargai siapa toh yang nanggap malam hari ini. Menghormati si Cino loh mas. Paling tidak kita datang serawong lah, perkenalan dah. Ini dunianya dunia akademis. Akademis pendidikan. Kita harus menempatkan tempat pada tempatnya. Betul ya, ngoten mas, yang cocok ngoten. Kita sesuaikan tempat lah. Ya, menyesuaikan tempat. Menyesuaikan, sing nanggap sopo, sopo sing ditanggap. Menurut gue harus, gue nyapa kok pletot-pletot lah. Gue jenengan lajeng. Loh, kok jenengan lajeng lho? Wis tak eman-eman cangkem kowe. Aku tak omong malah kono omong e. Kok ya ya dah ngomong. Meneng. Kok tak omen aman cang. Lho piye becak iki wong mung ditimbali iki kehormatan. Dalu meneh iki mikir, lah nek ndek ra ditanggap SMA loro nang omah merongos tak dari. Ayo arang-arang. Sing ape nggo mbayar cicilan bang opo kowe tak dari. Ya ngeten. Kowe negak matur nuwun karo SMA loro dina iki ya bangeten kowe uripmu. Anu. Nek omah bojomu sambat beras entek gula renek brambang bawang entek kabeh. Kowe nek tak bantu dibantu SMA loro kowe mangan opo dina iki kowe? Wa bile taufik wae ya. Iso babile taufik piye ta Mas? Aku tak omong. Aku sik. Lah karepmu piye? Meneng. Aku meneng mikmu selene. Oh, iki galak iki metu kene sune iki. Hei, lah kok niki melo bos ya ini? Lali ya. Iso. Piye piye? Dalu punika kan SMA 2 nanggap wayang. Heeh. Wis ketok senanggap dangdut ya wayang lho, wayang dijejer-jejere jenenge wayang yo wayang kok iso dangdut sing aran dangdut opo? Dul, nek ngene iki enek ngene iki jenenge wayang sing aranane orkes yo sapa? Ora mesti dijejer-jejer kadang yo bakul. Kuwi beda bakul ning jaba nek iki ning jero SMA yo beda no lele. Tanggapan wayang, Pak. Lho, dodol e Mas Rene. Jenengan dodol pintenan. Yo, kok dodol piye kuwi dalange? Dalang kok iso dodol. Dalang mbok kira bakul wayang piye to? Aku wis ngomong to, Dok. Piye? Aja sering-sering nampa job nang sedera sekolahan. Lah nyapa? Aku wedi. Duh. Wong kok wedi iki wong. Lah urung-urung wis ngomong akademis. Duh. Akademis. Loh, harus kita itu di sini mengikuti intelektual IQ akademis pendidikan profesionalisme. Aku nek intelektual gongtok. Lah terus dong. Sementara iki lagi intelek lentong. Napa anak wong dahar kowe iki omonganmu sing cetha lho kowe iki. Ora beneran digelorot tenan lho kowe iki. Ya omong sik aku tetak ngetutne awakmu lho. Lah jere pengen ngomong gak ngomong sing kepenak. Acarane ulang tahun to Mas nggih. Ke-50 tahun. Ke-50 tahun. Luar biasa. Terus piye? Duh. Ya nyuwun sewu lek sampean wis ngendikan apa omong karo Mas Anu Akbar paling dak ya menyapa para tamu undangan kang terhormat sing apik sambutanmu sing genah. Niki panjenenganipun nyuwun sewu lho. Kowe wis tepang porong kali ibu kepala sekolahe. Dereng. Dokter Rita Amalisa. Dokter lho kowe kelase lho. S3 lho. Kowe S piro? Lho. Aku S1 pilek kok, Den. Kok S1 pilek lho. Masa dokter? Dokter Bu Rita teng SMA. Lho. Lho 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 lho. Kok teng rumah sakit? Lho kok piye ta kene? Sing rumah sakit tak tuwa po. Jelas Mas, jelas Rumah sakit niku dokter. Rumah sakit ya sapit.
rumah sakit. Itu dokter. Dokter. Kalau dokter itu. Oh beda tuh mas. Beda dong. Beda. Loh, kalau dokter itu kelas anu kuliah ini dokter itu kesehatan. Jurusannya itu kesehatan. Kalau dokter itu akademis, dokter pendidikan itu dokter. Oh, ora mesti yo ngaku dini numpak bis karo dokter tak takoki tembuti, Pak. Anu kula jurusan Jatiraga. Lho, sik. Balen ana tekan ana. Piye to? Piye to? Dijelasne. Enek dokter. Nggih, enek dokter. Numpak bis kali kula. Ki mau nak Pak Dodok, dokter ki jurusane mesti kesehatan. Nggih, mboten mesti. Kok iso? Wong ini dokter sak bangku kali kula teng bis jurusan pundi, Pak? Kula Jatiraga. Mboten kedokteran. Kuwi maksude jurusane bis iki lho. Nggih, nggih, jurusan bis. Maksudnya BC kuwi ape mlaku? Pipi ayine dokter niku badhe teng Jatiraga. Nggih kersane. Lho. Kowe iki dikandani kok malah kersane piye to? Angel Mas omong karo ki angel. Angel aja omong to. Lho ora omong kowe dibayar apa ora dina iki kok ora omong. Sing bayar apa kowe kok nesu? Lho. Masa apa maksudnya awake dhewe iki nepakno awak Mas ditinggal. Iki jenenge gegero iki jawab arang-arang lho. Arang-arang iki kliru kok. Tegese ora ngono nyuwun sewu Mas. Kok mikir arang-arang ora enek job, wong ki bersyukur, disyukuri apa enek, ning omah enek sakmene ya dicukup-cukupno ngono lho Mas. Ora ngono. Ora ngono piye lho? Ya sesuai kok. Ikhlas kowe enak ning kene kok dibayar pamane 700. Ya ikhlas. Wow. Ikhlas. Bapak-bapak, ibu-ibu, menika Mas Dodok. Monggo bapak ibu ingkang badhe belajar ikhlas kali Mas Dodok kemawon. Nggih, merga Mas Dodok menika wong sing pedhot tak dundung asil lole tak dundung ya pedhot tak dundung tambah pedhot tak dundung asil lole tak dundung pedhot. Asem mbok anggap aku gendeng ngono. Lah kowe paling ikhlas kok. Lho lah gendeng ora? Ora to. Aja nesu no. Lah tembokae terus pedot-pedot ki urusane karo wong gendeng-gendeng e. Lah jere ikhlas. Lho, ya tegese ikhlas, ikhlas Mas-mas te datang ke sini ikhlas lillahi taala silaturahmi mendapat menghibur ngono. Ora marah mbok omongo dadi bocah pedot tak dundung hasil oleh tak dundung tambah pedot tak dundung tambah pedot tak dundung wedi pulang tak dundung pulang mana tak dundung hasil oleh tak dundung pedot. Oh hai setan nanti nabi uang gendeng. Wis bener omonganmu aku gendeng. Wis bener. Berarti sik ngaturke opo ki ular-ular ning kene menunjukkan sisi akademisnya sendiri sisi. Ini badhe nyembur. Oh kok nyembur piye to? Lah ular-ular. Maksudnya ora nyembur. Berilah sambutan yang positif agar seluruh masyarakat mriki utawa bapak ibu guru di sini menjadi lebih positif lagi. Tunjukkan nek awakmu juga di samping sebagai dagelan basic Anda adalah seorang pendidik. Didik anakmu, alhamdulillah anakmu wis meteng kabeh. Wis rapi ta? Durung. Lho. Kuwi jenenge nakal, kenakalan remaja pergaulan bebas. Anak iki kena KKB. Apa itu? Kumpul kebo. Oh iya. Ora mesti dengan. Ayo ayo ayo. Ayo sing apik. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyuwun sewu Mas. Bocah potongan kok katen bat suarane gawedi. Heeh. Katen bat. Alhamdulillah. Heeh. Alhamdulillahirabbil alamin. Heeh. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sik benerno Mas, benerno. Iki akademi semula enek salam padha cengengesan ya to. Sing kleru ki kowe ora kok penonton cengengesan. Ora penonton cengengesan, tapi yang kamu ucapkan itu lafalnya dan gak bener jurusannya mau kemana itu. Alhamdulillah. Loh. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi. Lah iki lho. Benerno Mas Dodo. Asolatu nggih nyuwun sewu Mas. Ki karepe ora ngono Mas. Kata-katamu ki lho bak bener. Kowe gak isin dipirsani piyai sak menten katake lho. Aku isin mangan apa? Lho. Lho, maksude kowe kleru ngono ki kudune isin. Ibu-ibu teng ajeng niku ngguyu ora perkara kowe bener, perkara kowe kleru. Kleru karo wae sapa? Wae Sumadi. Sapa? Maksude kata-katane niku lho Mas, gak bener. Sing bener. Ngene lho sing bener asolatu. Sik to tak warai sik. Ngerone to. Asolatu sik to.
aku sih lagi kue nyusul diri hati-hati asolatu wih senengnya seneng gundul mu amblek no tak cuipok korengan lho wajah tandingi rumari oh gregetan aku ki lah omongannya ra bener terus tau mas jelas so ini lho kue jomong sih aku sih aku lagi kue nirok no asolatu wassalamualaikum warahmatullahi ayo kleru no. Itu masih bener piye ta Mas? Mas Akbar pripun ta sing bener? Sing bener piye? Sampeyan malah nggawa sopo? Biasane kan ngene, Mas asolatu wassalamu ya ta? Asrofil anbiya'i wal mursalin. Iki ta ya pembulet wong iki ta. Aku paham. Amma ba'du. Nah, asolatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Oh, ala perkara anbiya. Amma ba'du. Iya ya. Sik ta perkara piye? Anbiya ta. Anbiya mbok anggap pari ngono ta piye kok anbiya. Iya ya anbiya. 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 Iya ora bener neh. An anbiya. Iya. Anbiya. Ambiya. Heeh. Wis gak apa-apa isone ngono Mas, ilat Jawa. Delok-delok mangap-mangap. Heeh. Oh ya bener laran tok Mas. Iki ketoke pembuangan TPA iki kok. Jengis tak obong. Ayo. Amma ba'du. Alah-alah ki apa kok terus amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya yang saya hormati. Kaya pimpinan. Adik-adik. Terus. Adik sapa? Duh. Weki piet, nyupiet tau mas ini. Sambutan. Ini trik mas. Trik piet. Trik di dalam melakukan sambutan supaya kita interaktif dapat perhatian dari penonton. Oh ngono cara. Beda beda. Ya ya ya. Bapak-bapak, ibu-ibu, malam hari ini adalah apa kui? Ulang tahun. SMA. SMA 2 yang ke-50 tahun. Ah betul. Terus. Ya. Duh. Penyapa. Apa kui karpe? Cucu-cucu bengkok. Orang nepo banget. Loh, ya semangat loh, semangatnya neng di yang 50 tahun ya loh, nah. Karepmu apa piye ya ngantemi cengelmu kuwi udune piye ya mudah-mudahan SMA 2 Nganjo ini di ulang tahun yang ke-50 tahun mudah-mudahan semakin maju bisa mencerdaskan anak bangsa dan bisa memberikan yang terbaik untuk anak didiknya dan juga untuk seluruh nah. Warga masyarakat Nganjo khususnya ngono berkobar. Wow, wow. Kancane bingung sing siti-siti to. Ya wis, mudah-mudahan sehat. Mudem. Jere siti. Kowe kaya bocah ulang tahun iki sekolahan lho to. Panjang umurnya terus sehat. Duh, piye piye. Nyuwun sewu sehat. Iki sekolahan. Ya sing arene bali desa ya sapa? Ya ki entang lali. Lho, iki nyuwun sehat iki terpenting lho Mas. Kabeh iki ning kene gak sehat, perkara malah masalah. Sugiyo kaya ngopo? Nah, nek gak sehat ora iso menikmati kenikmatannya ketika malah bekerja untuk pendapatannya. Oh, kamu harus tahu itu, Suluh. Oh, kowe ngomong apa guys mulai bingung. Nanti ndongakno piye nak sekolahan piye nak nak bocah ulang tahun kan selamat undal undul ulang tahun ulang tahun undal undul selamat ulang tahun yo. Kami ucapkan ngono lah nek iki lho piye iki yo pamane kowe mudah-mudahan SMA Negeri 2 Nganjuk tambah maju alah lu ratan pole maju lek tek caca lewat dina dolanan Maste maju itu maju mendidiknya, maju oh. Generasinya, maju kualitasnya. Kualitasnya yang terbaik ora maju terus ngarep ratan ngono. Mosok SMA iso maju dhewe ngono. SMA apa traktor? Ora ngerti ya takon kok. Tambah maju bisa terwujud untuk mencerdaskan anak bangsa yang berakhlak mulia dan berwawasan global dan bisa peduli terhadap lingkungan sekitar loh. Sekali lagi tepuk tangan buat SMA luar biasa dua contonen apa doi contonen apa dongamu mudah-mudahan bapak ibu gurunya selalu sabar. Sabar ora dadi guru dan sabar ora dadi guru. Bapak Pak Marji. Sopo kowe kok ngomong Pak Marji? Ngomong opo kok keliru Pak Marji guru olahraga. Lho, nyapa? Lho, nggih ta Bu Leres nggih. Nemen kowe pengen dikaplok kaya wong galak remom. Pak Marji kok bodo galak tuh. Galak. Pak Marji tuh orangnya tegas, disiplin. Makanya kelihatan galak tapi sebenarnya tegas. Tegas. Kowe sing ngapali Pak Marji tok paling. Sopo neh? Sopo neh? Griki enten guru wayu.
Sopo? Kowe iki wong lanang sing wong pikir mesti wong ayu. Guru ayu, Bu. Guru ayu sopo? Aku mau kenalan. Guru sosiologi. Sopo jenenge? Buniar. Sik ta ndi sing ndi? Enek sing mau menengan gurune. Oh, sopo guru menengan? Pak Kandar. Menengan? Sik ta. Iki penjaga. Pak Kandar penjaga kok malah guru piye ta kowe? Pak Bon, Pak Bon. Diapan Pak Kandar diangkat guru ki omonganmu lho sing cetha lho Mas. Ngerti. Piyayine mersani lenggateng mriki lho Mas. Nggih. Buniar ingkang pundi jere wis bar kenalan. Lah nika. Endi? Sing ndi? Nika ngangge anu jilbab coklat. Endi? Pun to patut piyambak wong kula repot kok. Padune kowe ya ra ngerti. Nika, nika. Pundi? Ah, Buniar nah. Sugeng dalu Buniar. Lah kae lho. Wong kok ngawur ae Mas. Langsung dumuk kono. Lha padahal piyayine teng mriki nyapa kok langsung nunjuk rono kowe iki jane apa lho? Wau teng ngriko. Teng ngriko apa? Wong ki nyuwun sewu nggih Mas nggih. Paling dak di sini awake dhewe memberikan hiburan. Nyuwun sewu aja apa aja sithik-sithik sambat. Orang itu seperti nyuwun sewu, roda itu pasti berputar Mas. Betul. Nggih to? Kok betal betul kadang di atas kadang di bawah. Oh roda itu berputar. Betul. Lah nek ban serep kaya apa yo nginyer. Ban sarep yo meneng. Lho, itu peribahasa. Kalau di Jawa itu cokro manggilingan. Nah, leres jenengan. Itu hidup itu berputar. Berputar kadang di atas kadang di bawah. Maksudnya ngene lho, Mas, ora rodo-rodo ban sarep kuwi dudu. Roda alam itu berputar. Kadang orang itu di bawah, kadang di atas. Jadi harus kita syukuri. Wah. Iya. Alam kuwi luas lho, Dok. Ya iya to. Ndane rodone sak pira to. Ya. Kuwedi meni. Kandan-kandanane angel. Kuwedi to. Rodo alam. Apa yang ganti rodo alam? Kuwedi bocor. Iya. Kowe nabrak kowe. Lho, aku iki takon gak ngerti ya rodo alam aku lagi ngerti kene alam. Maksudnya nasib seseorang itu berubah-ubah. Orang mesti ning isor, orang mesti ning dhuwur, berubah-ubah nasibe. Malah apa kuwi? Hah? Berubah apa? Malah ketek. Kok nesu? Nesu lho. Mesti wong ki uripe sanang apa sawang sinawang ngono lho Mas. Sok ngene dadi sok ngono, dadi awake dhewe disyukuri. Ora malah mloroki kancane. Jare sawang sinawang. Teges karo kancane wong urip ki kudu menyelam sambil minum air yo. Menyelam sambil minum air. Oke, mesti klempoken. Klempoken koso piye to? Aturipun ada tadi siapa, Mbak? Vita. Vita. Enten bintang tamu lagi. Heeh. Sinden dulu satu lagu. Oke, okay, Tasya Arno. Okay. Ini Tasya Arno. Ada Mbak Vitamin. Vitamin sopo Mbak Vita Kadi. Sinden dulu, sinden dulu. Sing pundi riyen? Satu lagu. Sing pundi riyen? Aku nyuwun Mbak Sri karo Mbak Enggar, jumeneng bareng. Se Mbak Sri ingkang pundi Mbak Sri? Mbak Sri sing Mbak Sri pesek sing hidunge pesek. Ya kabeh yo rata iki jane. Piye ta? Hah? Piye? Mbak Sri iki sing hidunge pesek, golek ana sing ndi iku wis tepang porong. Rata pesek kabeh. Tegese uripe iki anu ngirit ambekan umure panjang. Nah, dadi wong pesek kuwi ngono. Nggih, nggih. Mbak Sri kali Mbak Enggar jumeneng bareng. Oke. Seperti tas, ya. Hey, hey. Walaupun ini seniwati tapi juga berpendidikan berakademis. Oh. Niki Mbak Enggar niki sudah menjadi guru. Ah. Mbak Enggar sebagai apa? Guru. Jadi aku anggar krungu guru iku kudu rapi ya rasane. Ditanya guru mana Mas Dodo? Nyuwun sewu Mbak Enggar nggih. Anjir. Pidalem saking pundi? Kula pidalem saking Rejoso Talang. Ya ampun mriki mawon jenengan. Anjir ngaler sanes mriko. Iya kan mubeng ora apa-apa. Wong jenenge wong rekreasi kan muter-muter ora masalah. Nyuwun sewu terus Mas Dalang niku jenengan di samping sinden juga sebagai guru nggih. Alhamdulillah. Guru napa jenengan? Kula guru bahasa Jawa Mas Dodo. Ngestone teng SD SMP SMA? Dateng SMP. Ya Allah cocok. Ya Allah, ya. SMP mana? Mriki mawon celak monggo mampir. Oh. Dateng SMP 6 Nganjuk. Walah matur nuwun. Sekolahan apa warung? Kok mampir? Lah ya ora ana nek kantine ngono lho. Lah kudune piye? Lah sampean ngulang nang ndi, Mbak?
Aku neng didi tak ulang kok. Lah. Apik kuwi? Apik. Apik. Jenengan nyon sewu, sampun S1 nggih? Sampun alhamdulillah, sampun lulus. Jurusan apa Mas? Jurusan tekone-tekone. Jurusan Basa Jawa. Kula jurusanipun Pendidikan Bahasa dan Sastra Jawa. Masa nyuwun sewu Mbak Enggar. Pun cocok. Tepuk tangan buat Mbak Enggar luar biasa. Ditanya kampusnya mana? Kampusnya di mana kampusnya? Kula kampusipun datang UNESA. UNESA. Cocok. Kula nggih celake UNESA. Pundi? Uni-uninan ning kono kuwi. Cacah ya omong apa? Ya jalwi lo pasanganmu tekonono. Sampeyan ngambil jurusan apa? Jurusan Solo Nganjuk. Walah berarti alumni guyangan iki ya? Wapok nanti omongan kuwi cocok lho kowe. Iki sekolahan ya ampun, iki sekolahan. Aku iki takon sekolahan jurusan Solo. Solo Nganjuk. Ngene lho Mas, wong wedok itu duwe sikap dan cara pandang berbeda-beda. Wong lanang kudu iso netepi apa sing dikarepno wong wedok. Kowe kudu iso nuruti piye to? Kuwi giring sik wong wedok kuwi butuh digiring, engko mapan dhewe. Tahu tak giring-giring moro-moro ngendok e. Tidak berbuat anu pripun? Guru nomboten? Mas Sanes. Kuliah itu Mas. Tapi kuliah. Kuliah. Nggo apa lho? Kuliah nggo apa lho? Wong sekolah wong nuntut ilmu kok nggo apa? Oh ya, kuliah. Iya, kuliah tapi Mbak. Teng ISI Surakarta. Oh. Itu S2 lho. Luar biasa. S2. S2 sedang menempuh S2. Menempuh nanti naik S3. Amin. Sudah punya suami belum? Yo, masih belum. Oh, sekolah sih, karir sih. Terus apa piye nek urung duwe suami? Kowe apa piye? Masuk. Nyuwun sewu, kalau Mbak Enggar sudah punya pasangan belum? Aduh dereng kalau tasik jomblo. Weh, apa ya terus gelem. Nyuwun sewu diajeng Enggar. Pripun? Wacahe gaji tokne. Asemi gaji tok mbok kira bakso. Ora lene suwu jere ra rasane suwe. Anggep bakso otot aku gaji tok iki. Nyuwun sewu diajeng Enggar. Iya pripun Kang Mas? Lek tak sawang-sawang sampean wis ayu, juga pinter, juga cerdas. Alhamdulillah. Luar biasa. Lah aku mbok sawang kaya apa, Mas? Alah ya kaya bakul anu gorengan. Saya itu bangga kalau ada pesinden kok masih kuliah sudah terjun langsung seperti ini iki bangga ngono lho. Banggamu ini ngopo banggamu? Banggamu piye? Karena banggaku ki wah ada kesempatan untuk mendapatkan lahan baru. Maksudnya piye kok lahan baru? Lahan opo kok lahan baru? Lah iki nak tak pacari kan iso mbiayai uripku to. Wong lanang ra modal. Lho aja sampe modal, Mas. Lho. Saiki ngono. Wong lanang iki kepala rumah tangga diajeng Enggar. Pripun Kang? Sampeyan ora sah nyawang sing jenenge pasangan kok kaya mengkono. Contohno aku. Aku ki wong lanang senajan lemu ning aku tanggung jawab. Tanggung jawab wong ketinggalan. Upama Mas Dodo, upama sido kelakon berpasangan dengan Mbak Enggar mbok tukokne opo? Nah, wis sampeyan ora bakal tek kekurangan bakal tak cukupi opo sing dadi penjalukmu? Aku pengen jaluk mobil. Anakmu kalau ropeni. Anake kaya lumut. Asem. Anak kok lumuten. Anake kaya gendeng kawak. Ngono kuwi mbok yo adus didusi. Bojo dilebokno salon, tukokno skincare. Skincare. Yo. Jenengan sampun cimah to? Aja sok gampang percaya apa sing diomongno wong liya dia. Provokator. Semiso ora nukokne mobil iso. Saged. Sampean njaluk mobil aja sing murah-murah, sing arang pisan. Mobil sing tercepat di dunia, mobil sport. Oke. Sampean tak tumbasne mobil. Mobil apa? Mobil apa? Mobil kuwi paling umum, paling banter prodone papat. Apa kuwi jenenge? Tak tukokno mobil sing rodone 24. Lur, apa kuwi? Lah kok akeh. Apa wi? Sugih nek mobil kulaan ban. Tak kira lek sugih tenan. Diajeng Enggar. Kono ora romantis banget ya, Mas. Upama berpasangan dengan Mbak Enggar, kencan pertamamu mbok jajakne makanan apa, Mas? Sampean pengen mangan apa bakal tak turuti? Pengen mangan apa dia? Aku nyuwun pizza. Aduh, itu kemurahan. Agak mahal sedikit saya. Agak mahal sedikit sego bebek. Sekeluh lah kok medun pizza kok kan bukan dia sego bebek berkolangnya terus ngeblok anjlok belek kena cahe ketara pacaran karena candi so
Ojo kalah pesek, ojo kalah jaluk, jaluk bebek. Pesek ojo kalah karo pacar. Jaluk, jaluk mangan. Mas. Mas, aku jaluk kebab. Kebab. Kuwi abab. Abab kuwi ambune pete, enggak mau. Kebab itu makanan dari Timur Tengah kok, Mak. Enek to? Oh, enek kok malah mbok abapi. Larang apa ora kuwi? Wis pangananmu jangan lodeh. Dia jengeng. Aku njaluk abab. Sampeyan aja nyawang keluarga sing melarat kaya mengkono. Aku wis ora tega. Kaya aku. Sapa melarat? Kowe kuwi, kowe kuwi. Aku ora melarat. Lah piye? Belum dalam kegeblekan. Ya berarti kere kowe. Iya, tapi kan halus. Ayo, diselingi lagu ya, selingi lagu. Oke. Aku pengen ngicipi suaramu dia aja. Pengen ngicipi. Ya engko sampean muni terus. Gua kira es krim kowe. Lah iki modele nggugah kucing turu e. Ayo iki ana pamundutan lali janjine. Lali janjine nggih. Oh nggih. Okay. Ditu iki dari pasangane Mas Dodok karo Mas Komet anu apik ndi? Iya saya. Eh, plot tembok. Nah, di dibatasi Mas. Dibatasi. Eh, Suneo, rono kowe. Eh, Ramelu. Doraemon. Ini pasanganku dewe, pasanganmu urusi kan? Eh, oh. Dibatasi nganggo apa ngono? Oke, oke nganggo. Gila mbak, gila mbak. Jangan ganggu rumah tangga orang. Weh, sampai langkah kene tak denda, tak lapro hukuman kowe. Oh, eh, bakal kena pakun jaran kowe. Syukur. Dendane piro? 3 miliar. Gak mungkin. Lah nyapa? Gak mungkin kebayar. Oh iya, kere kok ya. Yo, lali janjine gedrek nih. Joget aja nglewati batas lo ya. Oke. Oke. Dadenge, yo. Api-apian, Nduk. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Weh sikilmu mau melanggar ning kene salangkah apa buktine? Lho. Sekarang semuanya tirkar tidak ada bukti. Buktine sinden sing guri iki. Ya mbak iki mau melanggar mboten? Enggak tuh.
enggak tuh, kamu tuh apa sih? Sampean ora ndelok sing ngene. Enten sing langkah mriki mboten, Mbak, nyuwun sewu. Enten apa mboten dijawab? Enten. Sinten, Mbak? Niku lho. Nek ndude kok mesti kok iya. Anu kei setrum itu ben kroso. Nggih. Setrum sak gerdune malah apik kowe. Garing kowe kok e. Itu kan mau merusak rumah tangga kita, Papa. Iya, Mama. Maaf, Mama. Mama keringetan ya, Mama. Iya. Aduh, iya, jangan ya terlalu capek. Allah. Nanti Mama sakit. Aku beliin obat toh, Papa. Iya, nanti tak beliin obat yang paling mujarab. Apa itu? Obat kasih sayang dan cintaku untukmu. Potongan. Ora iso ngrayu ngono, ora iso. Ora iso wong sing dipangan sesuk ora enak kok meping rayu apa kowe? Aku buat tukono apa? Sudah tak. Lah aku lara buat tukono apa? Antimo. Antimo iki. Antimo lho. Antimo. Lara ning bes lho, antimo iki. Lorone iki lho apa kok terus antimo lho? Aku nek lara ati mbok tambani nggo apa? Lah tak tambani kasih sayang to. Alah, contone. Eh, ngomongne kasih sayang iso kasus sayang. Berarti bojomu kasus. Kasih. Lah kowe ngomongmu kasus sayang. Kasih sosolen kok. Lanjut lanjut yo. Tak sayang. Ayo gantian Papa rodok rene Papa. Eh, diajeng diet Mama Mama. Mama capek ndak? Capek. Duduk sini dong, Mas. Duduk sini. Ayo sini duduk. Oke, sini. Duduk, duduk. Alah Mama capek. Kamu capek enggak? Aku mau kamu coba jongkok dong, jongkok. Ya, ke sini. Oke. Ya ampun Papa, ya ampun yo, Papa. Ya Mama. Kan ini kok ya ngono. Di rumah. Sik sik sik. Mbak nyuwun sewu, Mbak. Karena ini sofa mahal. Nyuwun sewu, tuku kursi plituran ning ndi, Mbak? Mboten nek maneh iki pispat. Kan lebih romantis. Sing romantis kaya kuwi lho. Oh, ngono kuwi. Pacare kok malah dikon. Yo, lanjut lanjut, yo. Yo. Jan-jan. Yo. Tambahi 50 dijel ya to. Eh, asem iki, mbok kira gethuk mbok tambahi 50. Apa ora kuat ora? Gak ngono ngrasakno kene ngrasakno kono. Piye to, Pak? Kok nek wong sia-sia kok ngene pripun to, Pak? Pak bakul nongko, Pak. Mah. Nyuwun sewu Mas Akbar, jelas. Sekarang itu kemajuan zaman mengikuti era modern 2024, Mas. Leres. Panggilnya itu kasih sayang, Mah, Pak. Sampeyan nek nyelaku kasih sayang kok. Papi. Ojo papi ya. Lho, kan papi mami. Oh ngono. Papi? Papine kuwe kene mami. Oh, lha iya. Kok malah mbok celuk papi. Lha iya to. Kene mami. Mimi. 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 Mami.
Apa papi? Mami sayang enggak sama papi? Sayang banget. Amit-amit. Kok nyosor ya, ya mama. Kalau mama sayang enggak? Kau tahu di panggung nah. Ada kuda Nil. Gimana papa? Kalau mama sayang enggak sama papa? Aduh kelamet tambah sayang. Enggak usah dicium ya. Enggak usah, kita di belakang aja. Iya, nanti kita bermain manu-manu. Oke. Mas itu tuku mano. Terus dicucuk-cucuk nih. Yo, lantane. Yo. Janjani. Lelakatmu saja priyane. Atiku sojo. Ayo, wi batasnya dileh sih, batasnya dileh sih. Juga ini pengumuman untuk para murid-murid sini, siswa-siswi sini, bahwasanya nanti juga masih ada kuis dan juga doorpress-nya. Nanti yang berani maju ke depan akan mendapatkan uang Rp50.000. Setuju? Setuju. Nanti wish. yang ngasih dalangnya lagi ya. Yo remuk. Promosi mas, promosi. Niki ugi tasih wonten bintang tamu meleng. Oke Mas nggih. Pak sampun to? Sampun. Siap nggih. Siarno to? Siarno, siarno. Ayo, ayo. Cek 1 2. Asik. Yo. Bapak Ibu semuanya. Ya. Langsung saja tak panggil bintang tamu yang satu ini. Iya. Berikut yang sangat istimewa buat Pak Jenderal Sebar Sewasiu. Ada siapa siapa sih? Pinyak omong apa? Yo. Kita piye ta Mas? Anu Berman karpi ta Mas? Omong ora cedhak. Ramonganku ngono Mas, jajal nek awakmu siaran opo iso. Orkes. Orkes. Yo. Oke, malam yang sangat luar biasa. Isa. Meskipun dalam keadaan hujan rintik-rintik tidak menyurutkan semangat Anda semuanya. Oh ya MC tenan Mas. Tak panggilin salah satu divanya Indonesia. Ada siapa dia? Artis asli kelahiran Kota Nganjuk tentunya, Co. Siapa dia? Kalau bukan, yo. Siapa iki? Alah-alah, MC yo kudu ngerti artise to. Mbak Vita. Vita. Ka. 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 Piye to kok? Sowi. Kadhe. Kadhe. Yo langsung kene sepot. Yo. Sepot. Vita Kadhe. Vita. Selamat malam Mas. Ya Allah pripun kabari? Alhamdulillah sehat jenengan pripun? Nggih, kula nggih sehat. Ya Allah sampean kita ayu lho kita. Masa? Nggih, perawatan mesti nggih. Heeh, mak anak loro ya ngene. Tapi masih cantik seperti anak SMA lho, Mbak. Sampun mana akeh? Oh, mboten saestu tesih langsing lho. Heeh, oh nggih, kata tepangan riyen. Ayo. Wes pantese yo ngono kuwi pantese. Anu daleme ngriki ta, Mbak? Ayo yo ayo ya, ayo. Mbak Vita wau dugi mriki jam pinten, Ji? Mau jam 5 saking Solo. Oh, saking Solo. Bablas mriki. Bablas mriki. Wah, jenengan jobe nggih rame sangat lho, nggih alhamdulillah. Ora mergo omahe kono. Lho, kok ngalah kono? Lah jenenge ning kene. Domisili. Oh, domisili Solo ya. Luar biasa. Jaga kesehatan. Amin. Harus selalu fit ya, Mbak ya. Terima kasih matur sembah nuwun. Paling tidak malam hari ini mengucapkan apa SMA 2 ulang tahun. Nah, anu ya, ulang tahun yang ke-50 monggo ditungake napa. Ben ya, oh iya. Nak mana? Piye mat piye? Ngene lho Mas. Mongke nyip. Aku ki
rada alergi karo wong elek to. Dadi rada lambeku kamisosolen nek omong ambek wong elek. Kedae jenengan mbawa anu kompresor. Kok kompresor? Biar abamnya tidak mencuat ke sini. Iya, itu iya. Idunya moncrot. Itu bukan idu. Apa? Itu namanya api naga. Oh, api naga. Aku kan wis kenalan kali jenengan to, aku tak kenalan karo dalangi. Nggih. Sugeng dalu Mas Akbar. Nggih, sugeng dalu. Nggih, kenalkan Dedek Tasya mau nyanyi. Itu Tasya itu. Hah? Kok iso Tasya jare Vita? Oh iya, Dek. Wis macak imut koyo ngene. Tapi pun cocok jenengan Tasya. Heeh. Niki tas kresek pun pas. Ya Mas ya. Gak. Alhamdulillah regeng sangat ya Mas ya. Awas sing nonton itu. Alhamdulillah gak. Nonton Mas Akbar karo Dedek Vita. Ngene iki lho, cawe itu nek gemesno wong lanang yo ngene iki. Iya, dhewe mancing. Mancing. Ndak apa-apa. Gis. Mendoakan apa, Mbak? Semoga oh ya. Ini saya kedua kalinya Mas Akbar. Oh nggih. Yang pertama niku tanggal 16. Gak. Tanggal 16 gak. Sekarang ini 12. Besok meneh. Besok di mana besok? Ning omahku. Oh. Oh, ora-ora ngono. Ketengale jenengan nek kale SMA 2 niki ndak asing nggih. Wah, alhamdulillah. Sering dijob di sini nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah sering nggih. Kok lagi tahun iki ngono lho Mas. Kudune lak ya Mas Akbar ya, kudune tahun dek ini. Mosok nggih. Nggih sempete baru niki. Alhamdulillah nggih. Ing menika ibu kepala sekolah Tasik mirsani nggih. Tasik. Niki. Monggo niki Mbak Vita kagem opening panjenengan badhe ngaturaken napa? Inggih menika spesial buat SMA 2 Nganjuk. Semoga tambah sukses. Amin. Pelajarnya tambah pinter. Amin. Menghasilkan murid-murid yang berprestasi. Amin. Karena wis dhisik Mas dari aku nom iku SMA loro ki mesti dadi juara. Mesti wong pinter-pinter. Lulusan dari sini insyaallah jadi orang yang hebat nanti keluar. Amin. Dari sini luar berkat biasa. Berkat bimbingan dari beliau-beliau Bapak Ibu guru di sini. Terima kasih. Luar biasa. Iki aku tak mumpung udan-udan iki Mas. Nggih. Aku kancan alun-alun Nganjuk. Oke. Spesial sing nyiptakne ya ning kene sisan. Sinten menika? Mas Daru Sugeng Rawuh Mas Daru. Masa Mas Daru ya Allah. Kenal ya kenal, kenal. Sing pundi to Mbak? Iya. Mas Daru dereng tepang kula kok. Makane to nek ngomong madhep aku ben perso. Aku wis madhep. Aku tak nenteng ae ya Mas. Aman kuat ora ngadepi wong. Aku tak nyanyi wae meneng. Ya kuwi lho. Eh Mbak ngomong iki. Nggih, pripun Mas? Aku ki ra menggurui ora ngompor-ngompori tapi tenan. Napa? Sampean kan Mbak Vita KDI wis terkenal wis kondang kaloko. Alhamdulillah. Lah sing jenenge kancaku Komet lho modele kok karo sampean serik to Mbak? Mosok sampean pas apa macak transit teng mriki sampean dirasani karo kae? Dirasani pripun? Vita lho delok to, saiki sikile malah sisean nek mlaku. Sisean. Iya, sampean diomongi kaya ngono. Engko tak kandhane sayangku lho. Sopo? Cintaku. Allah cintane sagel. Capuk terus ngomong. Rene, gak terima aku. Rene Mas, urus Mas. Kowe ngelokne sayangku kaya ngono kuwi maksudmu apa? Lah ancene yuk. Kuwi sayangku cintaku, kesayangane Mas. Lah iki multi talent. Eh, oh. Nek munggah ya aja ngageti. Kancane ya bingung. Ngene. Nah, piye? Tak dentleng, tak dentleng. Oh iya. Lah nek gak kori. Sayang, kamu mau nyanyi gak sayang? Mau dong. Romi kudu dipangan ae. Ya wajar. Bah, aku wis ra gumun. Kuwi saronde kelipuk kuwi jelas. Sayang, kamu mau nyanyi sama aku gak sayang? Heeh. Kok malah gila aku. Mbak Vita. Eh, apa ta tar? Hah? Ngajuk rada-rada apa ta? Apa? Apa? Pak. Eh, kene aduk, kene aduk. Mbogo apa aduk? Mbogo apa? Sampe nang kene kaya adu pitik ya. Padake jago. Eh, kowe aja ngece mase lho. Senajan beliaunya seperti ini tapi suaranya luar biasa. Alah, ora kan medit. Medit cocok. Jenengan kalah pokoke. Oh, sayang tunjukkan aswaramu sayang. Aswara. Aswara. Suara, ya ya ya. Iki tahe pasangan ning kudu nyelekit kok. Suara kok tambahi aswara. Lah saking cintane lho. Saking romantise. Piye sayang nyanyi ayo. Ayo ayo ayo. Ayo enggak boleh. Ayo. Nek udan panas. Lah kuwi pomo tenan dadi pasangan iki wong loro kuwi lho rong dino dheke malah dadi ndek meh kuwi. Entek ya Mas ya. Entek malah ora dadi popo wong sing wedok ganas sing ngene kok. Yuk, ala ngajak yuk. Monggo, jalan oke. Hasta brata.
Tenan gak nyongko sepurane ya Mas, sepet tangan semuanya. Iya tak sepele jebul suarane luar biasa. Enak to. Eh, sangu. Sangu no. Oh, tanggapan sepi kok so. Kowe iki yo meteng kok tenan kok. Nggih. Apik iki chemistry-ne bagus. Apik ya. Chemistry apa nggih? Upama kaya dua sejeli apa dua sejengot. Kembar sial. Kembar sial. Tapi nek komentare piye komentare? Anu kita mau dicondro sama munyuk loro iki. Oh ngono. Gede ora munyuk, ora munyuk. Lah sakmene iki yo kingkong. Oh ya kingkong. Pripun tadi penampilan saya menengo eto Jon. Aku tak sing ngomong mriku kene. Komentare piye Mas Dodo? Sik to kuwi pacarmu apa pembantumu jane kok somboyak-oyak kaya ngono lho kok. Lek sampean suarane wis kepenak, sampean kepenak ning nyuwun sewu ada yang kurang kurang pas. Ideal. Napa? Napa Mas? Kirang napa kinten? Mas niki ternyata orangnya kurang sopan. Kok iso kok saged? Sing kancane ngadeg nyapa ndek malah lungguh kaya ngono. Kadane ngono meh. Ya ditolong, ditolong. Temune apik. Matane. Krungu prak le. Lah iya. Sayang gak boleh ngomong ini jorok begitu loh. Gak boleh. Jangan ngomong jorok, aku gak suka. Oh ya udah. Aku paling gak suka ngomong jorok begitu, aku gak suka. Gak suka. Gak suka. Oh keluarga kentir kita gitu, luruh bisa nih. Ngene loh, Amri yang ben pas, ben cocok, sampai madep rono Mas. Yuk. Nah, ngono. Sayang. Heeh, sayang. Topengmu cepoten toh sayang, sesek kok aku gila. Sesek. Ya apa? Apa? Manukku. Oh, angel, angel, angel. Kayak duwe. Kayak melak-melak aku. Kayak duwe. Oh, piye? Ngono karakter malah dicetak nih. Piye? Piye? Dalange gak penak. Napa? Eh, kok lek rombongan liya, dalangmu kaya ngono. Basa. Eh, sampean nek ngomong ngono, ngapa? Ora nek papane. Eh. Alah-alah, eh ra popo to ra ketanggu miniatur gitu. Gue patut-patut. Iya, iya. Wis ora apa. Mbak Vita, satu lagu lagi apa? Boleh. Apa-apa? Karo duet ambek aku. Nggih, monggo. Apa duet karo munyuk uloro iki? Kene lho, kene lho. Sampe kok geget munyuk ora akeh kok. Aku tak jajal suarane. Aku tak jajal suarane wong bagus iki ya. Oh, nggih. Monggo. Nanging apa? Nah, kaya ketoke acuh tak acuh meter nduk. Ngono. Jual mahal ngono lho. Jual mahal wong lanange. Eh, rungokno aku ya. Lambene kudu padha kaya aku ya. Ngerti? Oke. Ya. Wah, acuh. Wow, so sweet, so sweet. So sweet aku. Pasangan romantis ya, kan romantis kok. Ayo, Men. Lho, kok Men lho. Jenenge lak Damen to. Sanes. Oh, sapa? Saniki ganti Sune. Oh, Sune. Nanging apa? Api, sumpah api men. Oke. Durung to. Durung. Ya ya ya. Nanging apa? Ya, cangkeme biasae. Lah mau ngono. Oh iya. Ya wes, saiki dirimu lek. Nanging apa? Terakno. Sopo ra terakke? Terakno. Aman taruh perasaanku kok. Napa? Ngopo? Apa wakil? Aja. Rasa. Nanging apa? Mbok lambene biasae. Halo, tau ketiban semen pas irunge to. Irunge karo lambene cedhek ya. Meh. Nanging apa? Yuk. Mas. Kok tambah gila. Terakhir. Au. Ya. Kira. Oh, iki ketoke cilik sing diserang ya kecamatan ae iki kok. Kesempatan kok, Dik. Wis meneng ora rasane. Lah, meneng. Waduh. Delok ana rasane delok kancane wis meneng. Terono mau. Tene engko bengi kowe. Nang ngopo mong ya? Tene Mas. Meneng ora rasah nginguk kanan kiri, ngadep ngarep. Wah, dalah kecentet wis. Ora ya wis kecentet kok. Ayo. Lindur tene iki nak. Nanging apa? Saiki lip sync kita iki gak asli vokale. Iya. Iki anu goleki baterene sing dicekane ndi cecekane? Baterai. Suarane koyo. Apik tenan nek suarane ya kok penak e. Rusak nih kok ya. Wis rapat nggotro kok ya penak suarane. Les vokal
karaoke nang ndi, Mas? Kok karaoke to, Kang? Gak balene Mas, aku ora percaya kok penak suarane sampean. Suarane paling apik. Ngalah-ngalahne Mas Dalang. Oh, nggih. Spesial buat SMA 2 luar biasa. Terima kasih. Hey, hey, hey. Halo. Asik. Balik. Matur sembah nuwun. Terima kasih sekali lagi buat SMA 2 Nganjuk. Semoga amin. Sukses selalu. Amin. Matur amin. Amin. Aku tak pamit ah. Ah, pamit ah. Alah halu. Alah radro. Resik ya, Le. Oke, Budhe. Budhe. Kan mau lama. Cuma-cuma. Penak kembali ke tempat. Nggih. Sembahun. Lho. Pun, Mbak. Heeh. Awas atas-atas anu. Lah, kowe awas dalane. Ditulungi, ditulungi, ditulungi. Kisah oh, Allah, lanang bareng ya rambut. Malah katut kok. Terakhir penutup ya, Mas. Penutup. Penutup. Nggih. Sinten niki kepareng? Kita karo esih tak maca sik, maca layang. Wonten pamundutan apa menika? Saweran online. Ya, lagu bebas mawon. Bebas. Khusus kagem generasi muda pecinta dan penikmat wayang. Lah, nggih. Ada juga saweran buat Mas Badar, iki lho dalang isopo lho. Wis Mas Badar lho. Wis ndak apa-apa sami-sami dulure, tapi dicetane sing manggung saniki Mas Akbar. Nggih, iki Mas Badar nembe live IG. Ah, nggih. Nggih. Ya ayo, live IG. Sing karo Dik Dwi jumeneng. Ah, monggo. Sing kemantar WhatsApp tadi nyuwun Taman Juruk ya. Taman Juruk. Langsung dipinangani nggih, Mas nggih. Langsung pinangani. Ha, nggih. Berpacu dalam melodi. Melodi. Nggih. Yo, yo. Juruk buat penutup. Aje. Mangga diantar ke Dik Sinta. Oke. Yo, seram yo. Ayo. Komori je yo. Ayo Dik. Goyang lo. Neng kuto solo ayoy budolan mudi neng taman Juruk ing pinggir Bengawan Solo budolan mudi awan lan bengi yo suka-suka nanging ojo iket janji. Komet Mas Dodo, sampun saking pun paring lelipur. Intine Mas Komet donga napa, Mas Dodo donga napa? Inggih namung saged dherek donga mugi-mugi sabadane diparing ambal warsa menika SMA Negeri 2 Nganjuk bisa tansah ngrembaka, tansah maju, tansah jaya. Amin. Dapat mencetak generasi-generasi muda yang cerdas, unggul, unggul dan berakhlak mulia. Amin. Mas Komet donga napa? Nggih, mudah-mudahan tetap bisa menjadi sekolah yang nguri-nguri dan ngurup-ngurup budaya. Terbukti malam hari ini barat SMA 2 mau nanggap Nyupalapa Adela keturutan ning ora sing ditanggap tetep wayang mergo mencintai budaya Jawa. Tunggu tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Amin. Amin. Nggih. Aku pan untuk relakon kalau semanggaken. Duk piye? Pelak. Heeh. Sawis sesaji kang sinuwun. Heeh. Aja kedlarung-drarung mungko mungkak kelangan ngengah ayo nantapi wajib tak dereke yo kuku sing tupa kumelon mangambar selaning krana sumerbak arum gandanya gandanya sasmito jati sasmito wangsiting dewa
gandanya mereka lewangi kuku sing tukang ngapai enak tarik sa minong kosas mitarik yang poro jawatan utani